Mulai sing ujung rambut, janggut, sikut, perut sampai jem. Wes. Jempol maksudnya. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala sayyidana Muhammad sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil alamin وفضل العلماء بإكرام الأولياء هجج الدين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فضيلة الكرماء وزمرة العلماء حضرة المكرمين para kiai, para masyayikh, para alimul ulama, para sesepuh, para bini sepuh, para hujaj, para ustad, para tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh agama, tokoh pemuda, para qori, sedantene wong tua kula, guru-guru kula, para abah haji, para wong tua kula. Kang boten bangkit kula sebat sios persiose, mudah-mudahan boten ngurangi rasa hormat takziman kula maring para beliau. Insyaallah kula sareng-sareng doakaken guru-guru kula, wong tua kula. Beliau sedantene mugi-mugi selalu ditambah-tambah keberkahan sinareng kemuliaanane dening Allah Subhanahu wa taala. Amin. Boten lepat kang kula hormati segenap aparatur pemerintah, para zu'ama, para umaro minal a'la ilal adna, awit saking bagian tertinggi kemarin setap jajaran bawahannya. Bapak Lurah, Bapak RW, Bapak RT sedantene kang boten bangkit kula sebat sios persiosi, pamugi-mugi boten ngurangi rasa hormat kula. Terkhusus kang sangat kula hormati tur kula banggakaken panitia penyelenggara Gema Sholawat lan Tabligh Akbar dalam rangka Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan haul Tuan Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sekaligus milad keempat Majlis Sholawat Dalailul Khairat. Kang sampun berjuang bersikeras mencucurkan keringate medalaken tenagane sehingga sipang puniki acara berjalan dengan lancar. Kula sareng-sareng doakaken mudah-mudahan perjuangan panitia dibalas oleh Allah dengan limpahan keberkahan. Amin. Boten lepat segenap para tamu undangan, bapak-bapak, ibu-ibu, baik kang saking mriki niatan nabi sejabane, para rismawan, rismawati, panitiawan, panitiawati, para pemuda, para remaja, hadirin, hadirat, mustami'in, mustami'at, salikin, salikat, santriyin, santriat, sedantene kang hadir ing dalam tempat puniki kelawan sebab ikhlas hati hadir linggih tujuan kanggo ngaji, insyaallah sedantene antuk rahmat barokah saking Allah Rabbul Izzati. Amin. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, biikhtisaril kalam, Al-Fakir Munawir Hidayatullah rawuh mriki tujuan nggih puniku kang paling utami nyambung tali silaturahmi. Segenap panitia ngundang kula sipang puniki kangge bangkit hadir. Alhamdulillah tanpa wenten udur kang sanget kula ngijabahi undangan sipang puniki. Mudah-mudahan sebab kula bersilaturahmi sipang puniki sedantene antuk doa nggih puniku diparingi umur kang barokah, rizkine barokah, anake soleh solehah, kabeh bisa berangkat ning Mekah, balik-balik nganggo jubah, endah kedeleng rada gagah, najan bekas ngedol sawah, wafat kabeh husnul khotimah. Amin ya robbal. Kang kaping Al-Fakir Abah Haji diisungi amanat kangge memberikan mauidhah hasanah, pitutur kang bagus, nasihat yang baik. Dengan kemampuan kula Al-Fakir tentu hamba doif tidak lepas dari kata naif, penuh noda dan dosa, yang berbicara belum tentu lebih baik daripada yang mendengarkan. Kawit saking awal Al-Fakir nembe dibukakaken alim pangampura apabila wau ataupun mungkin sing ayang kula sampaikan wonten kekirangan dan kesalahan, baik dalam segi akwal ulama, hadis Nabi, Al-Quran, atau surahan, atau dalam segi fan nahwu shorof, kula menjadi alim pangampura boleh dibenarkan dengan cara kesantrian dan juga kekiaian. Tujuannya nggih puniku mencari kemaslahatan. Segala kebenaran sing hak yakin wenten saking Allah Subhanahu wa Taala. Mugi-mugi dados hidayah kangge diamalaken kehidupan sehari-hari kangge kula sedanten. Amin ya robbal. Ibu bapak hadirin wal hadirat rahimakumullah, singkat, boten panjang lebar, singkat padat menawi jelas. Amin ya robbal. Karena keleresan panitia berbicara, kula ayun berangkat, wenten tetanggi kula sing lagi kena musibah, nggih puniku mantuk maring rahmati Allah, mudah-mudahan diampuni segala dosane. Kewajiban fardu kifayah bagi ahlul balad, bagi wong kampunge, nggih puniku kangge ngurusi. Maka lawan sebab wentene perkawis hal puniki, kula sekedar idkhalus surur, nganjingaken kebungahan maring panitia setitik omongan obrolan kula menawi wenten manfaati. Amin ya robbal. Alhamdulillah, puji syukur maring Allah kang Maha Ghafur, si puniki kita berkumpul bersama dalam rangka acara irit. Artinya acara irit puniki tiga momentum dijadikan dalam satu. Biasanya memulud jojong, haul jojong, milad jojong. Berhubung iki mah supaya ngirit, akhirnya dijadikan satu dalam rangka gembrengan mungkin. Tapi wis nuhun bukti cintanya maring Nabi Muhammad beserta dzurriyyah beserta para ulama, kewajiban bagi kula ugah mendet mau itu atau pitutur atau mendet tingkah laku sing bangkit kula jadikaken uswatun hasanah. Pertami kula ayo ngebahas ini bingung mulai saking maulid, haul Tuan Syekh, lan milad majlis sholawat Dalail Khairat. Sios-sios menawi cekap, menawi dianggap manfaat. Amin. Tahun ini alhamdulillah kula sedanten bangkit ngadakaken maulid. Walaupun beda dengan tahun kemarin. Tahun wingi mah alhamdulillah meriah luar biasa. Memang si puniki gak meriah ngan ane sing radi ngerecoki, ane sing gawe acak-acakan. Arane asline Ahmad Covid, julukane Corona. Ora sila kewujude, bentuknya ora kedeleng, tapi hebat bisa gawe bangkrut usaha, bahkan bangkrut perberkatan. Gara-gara corona wong kabeh dibatasi, ning majlis dibatasi, ning masjid dibatasi. Nggih mboten? Tapi alhamdulillah berkat kekuatan cinta kula maring Kanjeng Nabi tetap diadakan, yakin dengan baca sholawat corona minggat. Amin. Dengan baca sholawat urip kula sedanten sehat. Amin. Dengan baca sholawat insya Allah selamat dunia akhirat. Amin ya robbal. Amin ya robbal. Insya Allah mudah-mudahan pemerintah itu, Pak Kapolsek, Pak Camat, Pak Lurah ngerti nih urusan makanan iki. Najan ora dikon leren geh mengko bakal ana waktune bakal leren, nggih mboten? Kulani bunga Ibu Bapak sing aktif ning ngriki, panitia para pemuda. Momentume Maulid Nabi, Haul Tuan Syekh, lan sholawat Dalailul Khairat. Sing aran peringatan Maulid Nabi tentu tiap tahun pun diadakan. Cuma terkadang kita lupa dari momentum seperti ini bukan hanya sekedar formalitas, tapi butuh kualitas. Sekedar mengadakan siapapun bisa, tapi mana aktualnya? Mana bukti dari perayaan Maulid Nabi dan juga Haul Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ataupun pengamal Majlis Dalailul Khairat? Maka mulai semenjak dari Nabi Muhammad diadakan Maulid, Syekh Abdul Qadir diadakan haul, bahkan boleh berhak kita menghauli siapa mu'alif dari pengarang kitab Dalailul Khairat, yaitu Syekh Sulaiman Al-Jazuli ataupun dengan nama lengkap Abu Abdillah Muhammad bin Sulaiman. Beliau adalah ulama, beliau adalah seorang wali. Tentu diadakan acara mengketen puniki sebab secara segala tingkah laku ini, kisah-kisah perlu boleh jadi panutan. Bedanya ibu bapak, kula ningali saking judulnya saya sudah berbeda jelas. Ari Kanjeng Nabi sing dirayakaken Maulid. Ari Syekh Abdul Qadir sing dirayakaken haul. Lamun majlis sholawat sing dirayakaken milad. Berarti lamun jere santri, antara milad, antara haul, antara maulid jelas berbeda. Pertama, jere wong kampung elok mengene. Ane sing elok ngomong maulid, ane sing elok ngomong maulud. Ane ngomong maulidan, ane sing ngomong mauludan. Sing bener endi sih, Ustaz? Maulid tak maulud? Pertama, nyebut maulid katuran, nyebut maulud boleh. Sing ora oleh molot karo melet aja. Sebab lamun molot melet, jere santri ora bakal kependak tata bahasa Arab. Milad boleh, ngan perihale beda. Ari maulud lan maulid, jere santri jelas. Di dalam bahasa Arab, lamun aran maulid iki arani bahasa Arab, tentu punya susunan kata. Jere bahasa Inggris ada gramatikanya. Lamun jere wong Arab menurut ilmu saraf. Lamun jere wong Indonesia, ari wong Arab ngomong ilmu sorof. Ning Indonesia sorof ditulisnya salah. Maka lamun jere santri asal fi'il madine walada muktal misal. Ning riki saking fi'il madi bakal kependak maulid lan maulud. Walada yalidu lidatan wa wiladan wa wiladatan wa maulidan. Fahuwa walidun wa dzaka mauludun. Maulid kependak, maulud kependak. Apa artinya? Apakah maulid dan maulud iki ulang tahun? Bukan ulang tahun. Ulang tahun itu biasanya berfungsi bagi orang yang masih hidup atau untuk majlis pertama dibuat kapan, pesantren dibuat kapan, bentuknya masih ranget, biasanya disebut ulang tahun. Ibu duwe anak, anaknya manek umur 5 tahun, biasanya tuku kue ditancepi lilin, tepuk tangan, tiup lilin, tiup lilin, serta mulia. Elok bukan, Bu? Elok boten? Elok. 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 Lamun anu berarti wong edan. Ampura aja kesinggung ya. Apaan sih wong makanan itu disebut wong edan? Ampura, pripen ora disebut wong edan? Siji, ora mati lampu nyulet lilin gunapa? Bener? Kaping yuk lilin disulet lagi dimpos maning, apa maksudnya? Aku betul. Ji, ari konon anak kita ulang tahun boleh, boleh. Cuma caranya yang jangan kita tasabuh kepada orang kafir. Niup lilin iku arani penyembahan terhadap geni. Makanya bahasanya tiup lilin serta mulia. Ketika ngempos, harapanane anak oleh kemuliaan, hendak wong Yahudi. Ari wong Islam kepriben carane, Ji? Gampang, gawe tumpeng boleh, gawe sekul kuning boleh, ngebekak ayam boleh, gawe bandeng boleh. Sing penting celuk ustad karo santri. Pripun? Jaluk doane menawi umur anaknya berkah, jadi anak soleh soleha, tumpeng bekakak ngekaken kiai karo santri. Wong kono mangane pucuke bae. Aswake bae. Aku dah. Lagi boleh-boleh saja. Lah cuci, ari maulud karo maulid iku apa tujuannya? Memperingati kelahiran Rasul. Maka diadakan acara seperti ini tujuannya adalah bukan ulang tahun, tapi ulang kisah, ulang kasih. Kenapa disebut ulang kisah? Rasul sudah pupus, Syekh Abdul Qadir sudah pupus, Syekh Jazuli sudah pupus. Tapi diulang saat ini supaya kita tahu kisahnya. Untuk apa? Ulang kasih, tambah cinta, tambah mahabbah, sehingga kita bisa melu ning lampah tumindak para wali dan para nabi. Amin ya robbal. Jadi tujuannya ulang kisah sama ulang kasih. Nabi Muhammad diperingati lahirnya wajar. Kalipun sing diperingati lahirnya sejen kalau Syekh Abdul Qadir, ari Syekh Abdul Qadir wafat. Nabi Muhammad diperingati semenjak lahir wajar. Kenapa? Sebelum dilahirkan masih di dalam perut Rasulullah mulia. Sampai ketika baru lahir membawa keberkahan dan kemuliaan untuk seluruh alam. Boleh pernah ing dalam siji keterangan kitab Arfu Takrif di Maulid Syarif. Dikatakan pertama, Kanjeng Nabi nasabuhu syarif. Kanjeng Nabi Muhammad turunane nasabe mulia. Syekh Abdul Qadir. Nasabuhu syarif, bahkan muttasil. Nasab Syekh Abdul Qadir sama mulia, muttasil, nepung sampai satu Kanjeng Nabi Muhammad. Syekh Abdullah Muhammad bin Sulaiman sama sanadnya, muttasil, turunannya sampai kepada Nabi Muhammad. Sing nasab bae wis jelas, kabeh wong kang mulia. Lamun dibandingkan karo kita, ibu bapak, jauh. Kita menggelati turunan menduhur mendak sampai pitung turunan wis bagus, kadang sampai buyut wis mentok. Bener betul? Heh, teh, teteh kudu bapak arane satu Samlawi. Ari Mang Samlawi duwe bapak arane satu Sayuti. Ari Sayuti duwe bapak satu Sabrawi. Mang Sabrawi duwe bapak satu ora weruh. Kuburane ora weruh. Wong weruh buyute Sabrawi doang, anane ning kene gak. Bener betul? Beda dengan Nabi Muhammad, ibu bapak. Dijelaskan dalam kitab Al-Futarif, sanad Nabi Muhammad mulai dari Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam punya bapak bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay bin Kilab bin Murrah bin Ka'ab bin Lu'ay bin Ghalib bin Fihir bin Malik bin Nadir bin Kinanah bin Huzaimah bin Mudrikah bin Ilyas bin Mudor bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan sampai ning Adnan. Hadisnya muttafaqun alaih. Diterangkan sampai atas Nabi Adam. Ning riki masih khilaf ulama, tapi jelas turunan mulia. Bin Ad bin Udad bin Hamaisah bin Salaman bin Banat bin Amal bin Kidro bin Ismail bin Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim duwe anak loro, Ishak karo Ismail, beda ibu. Menurut para ulama, sing Nabi Ishak lahir keturunan para nabi, lahir nabi, lahir nabi, lahir nabi. Beda dengan Nabi Ismail. Sing Nabi Ismail jarang menemukan turunan nabi, tapi lewat Adnan, Mudrikah, Huzaimah punya lahir sosok akhir nabi. Nggih puniku nabi kang mulia, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi lamun istilah gawe peledogan, Bu, ari Nabi Ishak menyuliti peledogan cengek. Dor. Dor, Nabi maning, Nabi maning. Nabi Ismail peledogan cengek dikumpulaken ning karung, ketika wis kebak disulet baru dar. Wedi tegese Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ke atasnya punya turunan juga, bin Taroh bin Nahur bin Saru bin Ro'u bin Fali bin Salih bin Arfakhsad bin Sam bin Nabi Nuh alaihi salam, sampai Nabi Nuh. Sing Nabi Nuh bin Lamak bin Matusalko bin Ahnu bin Yarid bin Milayil bin Kinan bin Anus bin Sid bin Nabi Adam alaihi, nasab mulia. Syekh Abdul Qadir, lihat dalam manakibnya Maulud Jainud Dani mau Manakib Jawahiril Ma'ani, beliau pun sama, lewat bapaknya Abi Soleh Jangki Dausat beliau sampai kepada Sayyidina Hasan, dari ibunya Sayyidati Fatimah menyambung kepada Sayyidina Husain. Sama dengan Imam Yehuniku pengangkit kitab Dalailul Khairat, Syekh Sulaiman Al-Jazuli, nepung kepada Sayyid Hasan dan kepada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, terus nyambung ning Sayyidati Fatimah Az-Zahra Al-Batul, nyambung ning Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi. Sing keturunan itu patut dimuliakan, nggih mboten? Iku embek turunan, ibu bapak. Dereng malih dikatakan sing elok diwaca karo para mamang santri, diwaca karo para majelis sholawat, majelis hadroh, bahwa jarene kitab Simtudduror karangan Habib Ali ngomongaken Kanjeng Nabi hadihi dzati syarifah. Kanjeng Nabi itu punya zat yang mulia. Zatnya sekujur tubuhnya, dohiron wa batinan, kabeh mulia. Mulai si ujung rambut, janggut, sikut, perut sampai jam. Wes. Jempol maksudnya. Sampai jempol kabeh mulia itu. Nabi Muhammad turunannya dari atas sampai bawah, dohir dan batin mulia. Mana bukti kemuliaannya? Mari kita kaji. Nabi Muhammad adate mulia. Ari kita mancing mulia karena sebab. Beda dengan Nabi Muhammad. Nabi Muhammad memang zatnya yang mulia. Ari kita manusia mulia ini karena sebab. Ibu bapak termasuk makhluk yang mulia. Sebabnya apa? Kulani umat Nabi Muhammad. Sebab kula melu Nabi Muhammad, kulani melu mulia. Sing asli muliane Kanjeng Nabi Muhammad. Termasuk Kanjeng Nabi Muhammad dilahirkan pada hari Senin. Senin itu menurut ahli sejarah biasa saja, tidak ada istimewanya. Tapi hebat. Berkah anu lahir Kanjeng Nabi ning dinten Senin, akhirnya Senin jadi dina kang mulia. Mana bukti kemuliaan hari Senin? Nggih puniku kula disunahaken kon puasa dinten Senin. Padahal menurut ahli sejarah ada hari yang lebih mulia yang terlebih dahulu diagungkan. Mana? Hari Minggu diagungkan umat kaum Nabi Isa, tegese umat Nasrani. Hari Sabtu diagungkan oleh umat Yahudi, kaumnya Nabi Musa. Hari Jumat diagungkan oleh umat Nabi Muhammad selaku umat Islam. Tapi Nabi Muhammad tidak dilahirkan di tiga hari itu. Untuk apa? Bukti bahwa karena ada Nabi Muhammad lahir di Senin, akhirnya jadi mulia. Rabiul Awal sama. Bulan Rabiul Awal tidak ada istimewanya. Mana yang istimewa? Ramadan, Dhul Hijjah, terus ngapa malih, Rajab, Muharram, haram berperang. Kenapa Rasul tidak dilahirkan pada hari itu? Kok dilahirkan pada bulan Rabiul Awal? Ini sebuah tanda, dilalah petunjuk bahwa Rabiul Awal tadinya biasa saja, tapi karena Nabi Muhammad lahir pada bulan Rabiul Awal, akhirnya jadi bulan kang mulia. Bahkan wong kampung lebih kenal bulan Maulud daripada bulan Rabiul. Kan ibu-ibu lah ditakoni mengkono. Bu, Kanjeng Nabi kan lahirnya kapan? Maulud. Digelateni kalian Maulud iku lahir. Bener kan? Bukti bahwa sebab lahir Nabi Muhammad akhirnya jadi mulia. Termasuk ibu bapak, mamang santri, sing pernah kula waca. Riwayat nggih puniki Syekh Sulaiman Al-Jazuli pupus wafate tepat pada bulan Rabiul Awal. Ari Syekh Abdul Qadir Rabiul Tsani badhe Maulud. Ari Syekh Imam Sulaiman Al-Jazuli pas bulan Rabiul Awal tanggal 16 870 Hijriah. Iku Syekh Sulaiman Al-Jazuli. Ari Syekh Abdul Qadir Rabiul Tsani. Makanya biasanya sing ngadakaken haul Tuan Syekh iku ning bulan badhe Maulud. Makane lamun boten wonten corona, ibu bapak, acara berkat iku mawur ora entek-entek. Bener. Muludan haul Kanjeng Nabi. Badhe Maulud ibu-ibune ora gelem kelek. Lah, kita ge pengen ngadakaken Maulid Fatimah. Ditakoni, "Bu, emang Fatimah endi sing dimuluti?" Ya embo. Parah. Nggih badan. Padahal sebenarnya kalau Tuan Syekh Abdul Qadir cuma karena wong wadon ora gelem kelek, makanya pengen disebut Maulid Fatimah. Nggih saking boten pengen kelehi. Mengko beres Rabiul Awal, Rabiul Akhir, nyambung maning Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Apa biasanya rame ini? Berkat saking jomblo-jomblo sing ngelepas kejombloanane. Biasanya wong kawin ning bulan iki Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Menawa pemuda-pemuda sing masih jomblo cepet kawin, amin. Amin. Wadon sing soleha, amin ya rabbal alamin. Cepat, bukan kiamat pipit. Amin. Terus badan. Lanjut, ibu bapak, kita berbicara Kanjeng Nabi iki zatnya mulia, mana buktinya? Mari kita kaji. Nabi Muhammad lahir disebut tahun gajah. Apa sejarahnya? Sedurung Kanjeng Nabi lahir ada penyerangan Raja Abraha dengan menggunakan gajah. Amul Fil, 50 hari setelah kejadian itu, maka ada rumah kecil yang dihuni oleh seorang wanita. Bapaknya Sayyid Abdullah sudah meninggal. Akhirnya Kanjeng Nabi lahir dalam keadaan yatim, ibu bapak. Lahir didampingi oleh empat orang wanita. Siapa saja itu? Suaibah, Ummu Aiman, Syafa, dan Fatimah. Bukti semenjak lahir Nabi Muhammad ngegawe kemuliaan dan keberkahan. Empat orang wanita tersebut kabeh oleh berkah saking nyaksikaken lahir Nabi Muhammad. Mari kita kaji, ibu bapak. Fatimah, ay Aminah, sedereng lahir Nabi Muhammad cerita ning batur-bature. Cepi ning kitab Arfu Ta'rif bi Maulid Syarif, Aminah ngomong, "Teh, demi Allah, kula puniki ngandung janin semenjak pertama sampai arep lahir durung pernah ngrasani sing diceritakaken karo ibu-ibu." Tegese wong riki lamun ngomongi meteng kabeh ge ngomongi susah, payah, pegel, perih. Betul betul? Kabeh wong wadon ngomong mengkono. Termasuk kula dhewek ngalami. Artinya kudu ngalami meteng. Ngalami ngedeleng rabi pripen payah, ibu bapak. Alhamdulillah Haji Munawir, ibu bapak lamun ngedeleng sepanduk rambut masih dawu. Iku embek kawin. Siki rambut pendek wis duwe anak siji. Alhamdulillah lahir awal bulan April pertama lockdown, anak kula lahir lanang, tapi ora tak arani Ahmad Covid, boten. Aja mentang-mentang pas corona arani satu tukang aja amat lockdown duduk. Alhamdulillah, Ibu Bapak, lahir anak pertama bulan April, tak hitung sedikit wis 7 bulan. Berkat lockdown maning, alhamdulillah rabi kita meteng maning 4 bulan wis. Wis 4 bulan sih. Makanya jere santri, "Kang Haji, gedang popok warnane kuning. Apa kok?" Gara-gara diopok-opok meteng maning, cocok. Aku jadi ibu-ibu ini lah untuk Kang Haji nafsu temen, dudu nafsu, iki membuktikan santri tulen. Santri tulen iku sekali nutul paten. Nah, itu maksud ibu. Ibu bapak, wong meteng kabeh ceritanya susah payah, betul betul. Embek 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan, urung mabok baik. Wong meteng iku rojo sing arep mabok, ngowek-ngowek durung ditambah ngidam. Ngidam iku kadang dari susah ning lakine. Ane sing ngedeleng lakine enak mutah, ane. Bener badan, Bu? Mana ibu bapak? Wong rabi kita dewek bengen ngidam, lamun ngedeleng kita durung habis mutah, ibu bapak. Iku wong aran wong wadon ketika ngidam laki ora bisa sabar, bulet urusane kan. Bener. Wong ngidam iku ora bisa direncanakan. Dedaluan pengen mangan grenuk ning ndi ganti. Ayo ganti. Nah, sing ane dedaluan pengen mangan pepes tai kucing ning ndi ganti. Ganti ane. Ora begitu baik dedaluan pengen mangan buah gandarie. Gandarie iku siki ganti digelatine. Tak gelati jam 12 bengi ning pasar ora mendak. Tak gelati ning pasar Keranggot ora mendak. Nane batur sing duwe balik-balik ning omah 2.30, rabi wis turu. Jare pengen gandarie, pengen gemau Kang siki mengantuk. Tanganku karo Kang Haji. Ora sabar gulet urusane, Kak. Bener baten? Durung ditambah 6 bulan, 7 bulan tambah melendung, weteng tambah ngejemblung, posisi apa baik ora enak. Digawe ngedako mirip kodok belentung. Akur? Ibu wong meteng, tapi ibu bapak, nah, Siti Fatih Siti Aminah ketika mengandung, demi Allah saya tidak merasakan kesakitan. Artinya Nabi Muhammad semenjak dikandung tidak menyusahkan kepada ibunya, sehingga ketika lahir kata saksi Sayyidati Fatimah berbicara, demi Allah ketika Nabi Muhammad lahir saya tidak tahu persis bagaimana keluarnya. Kenapa, wahai Fatimah? Yang aku lihat hanyalah cahaya yang menutupi seluruh ruangan rumah, cahaya sing ngedeleng. Barang diangkat bayi ini, masya Allah tabarakallah, mata sudah ada sifat, wis ana celaki, tali pusar wis kepotong, kemaluan wis disunat. Kira-kira bayi zaman siki wenten sing ngeboten? Berarti Nabi Muhammad semenjak lahir sudah punya. Iki sebagai bukti keberkahanan ibu bapak, gara-gara nyaksikaken lahir Nabi Muhammad, masya Allah, Fatimah, Ummu Syafa, termasuk Ummu Aiman, termasuk nggih puniku Suaibah mendapatkan keberkahan. Suaibah dimerdekakan karo Allah, beliau seorang budak. Fatimah punya suami soleh, akhirnya punya anak soleh, Utsman bin Abil As, ditunjuk sereng Rasulullah, "Anta imamu qaumik," aku tunjuk engkau untuk memimpin apa kaum-kaummu. Sinten malih? Ummu Aiman punya anak soleh juga. Siapa namanya? Usama. Beliau menjadi pimpinan muda perang di atas pimpinan Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Siapa? Berkah nyaksikaken lahir Nabi Muhammad, punya anak soleh, sugih, ora pelit, ora mekikil. Siapa arane? Abdurrahman bin Auf. Gara-gara nyaksikaken Nabi Muhammad lahir, anaknya pada berkah. Akhirnya jadi ibroh, jadi tetembongan, jadi pelajaran ning wong Indonesia. Lamun pengen anaknya berkah, soleh soleha, maka ketika cukuran diwacalah kitab-kitab Barzanji, Simtuduror, dibagi ataupun sing adate masing-masing kelawan mahalul qiyam, kelawan nggih puniku ning riku tujuan ngagungaken Kanjeng Nabi. Tegese keten, Ibu Bapak. Bengen mah Kanjeng Nabi ne benten sing nyaksikaken oleh berkah. Lah, siki kita lahir anak pengen oleh berkah sing Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ne lake pripun carane? Istihdor. Ngepre hadir, ngepre ngagungaken ning Kanjeng Nabi. Bagaimana caranya? Dibacalah kelawan bacaan Barzanji atau rawi atau sing lainnya. Kelawan mahalul qiyam, penghormatan bahwa ngepre hadir Kanjeng Nabi iki bisa ngedoakan ning anak-anak itu sing embek lahir. Mangkane sebelum dicukur diputeraken dipit. Kalipun diputeraken. Sebab Abdul Muthalib bab kakeknya Rasulullah, ketika Kanjeng Rasul hadir lahir, akhirnya diangkat, diputerakan ning Ka'bah, diberitahu kepada kaum-kaumnya, "Ini anakku, ini cucuku, ismuhu Muhammad, orang yang akan menjadi makhluk yang paling mulia." Ning rikilah akhirnya jadi contoh ning Indonesia, ning kampung Warung Jauh, sedurung dicukur karo kiai marhabanan, diputerakan DP. Nggih mboten? Setelah itu barulah dicukur karo kiai. Jadi aja peduli karo wong sing ngomong bahwa marhaban iku bid'ah, marhaban iku lah ngedalile. Delengaken bae wis. Sampai besok ke kula mah ari manut karo kiai, manut karo ustad sing mondok asli ning salafi, sanad dinepung ning Syekh Nawawi, moal bakal sing aran kula iki berada di dalam kesesatan. Kelipun sanad keilmuane jelas. Beda karo wong sing elok ngebid'ahaken. Ari sing ngebid'ahaken, sing ngomong kafir, maulid bid'ah, jarak kubur musyrik, iku mah yakin seribu yakin ngajine ke dudu sing kiai. Ruwiya anil YouTube wa kutiba fil Facebook. Riwayatnya oleh doyan nonton sing YouTube, dicatat ning Facebook. Sedangkan kependak gedurung pernah. Makanya selagi benten kiai, ustad ning kampung hormat, dihargai. Kiai tujuan ngadakaken mengketen apa? Tetap nguripaken syiar agama Allah. Lewati apa? Ada. Syekh Sinten Sultan Hasanuddin Banten Sengen ketika datang bulan Maulid sama merayakan. Tapi caranya kelawan cukup mahalul kia marhaban. Makanya marhaban gak akeh versi ini, akeh lagami. Orang mata protes, yang penting bacaannya marhaban. Ning Serang, Cilegon marhaban wis laku maning langganane marhaban ya marhaban Serang, Cilegon. Tapi aja protes lamun mendak anu wong marhabanan mekenen marhaban yau, marhaban yau. Harus bener badan, aja protes. Anu mana lewat hadroh ditabui kayak mau marhaban ya marhaban ya nurul aini, boleh, silakan. Kabeh wacane pada bae marhaban. Tujuannya apa? Istihdor, hadir maring Kanjeng Nabi Muhammad supaya kula antuk berkah syafaat saking Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Intine ketiga orang ini adalah panutan kita semua. 10.30, sebab dibatas sampai jam 11, ibu bapak. Intinya, ibu bapak, ketiga orang ini adalah orang yang mulia. Sami kados kula, ibu bapak, bentuknya manusia. Lah, sing hadir ngeriki manusia deh, manusia deh, siki sing di maulid di manusia deh, sing di holi manusia deh, kabeh manusia. Manusia itu semuanya sama, terdiri dari dua unsur, wenten jasmani, wenten ruhani. Iku arane manusia. Ane jasmani lah ke ruhani bebatang bebongkong, bener bener punten. Ane ruhani nih lah ke jasmani nih orang sejenani. Maka ketika bersatu antara jasmani dan rohani, ikilah sing ngebedakaken antara manusia. Ada yang istimewa, ada yang luar biasa, ada yang biasa, ada yang binasa. Papat tingkatannya. Manusia istimewa siapa? Nabi Muhammad, para nabi, para rasul. Beliau adalah para manusia yang paling istimewa, kesifatan maksum. Ada tingkatan-tingkatannya manusia itu, ibu bapak. Jere istilah kiai lamun ngaji kitab Tobaqatul Kubro, manusia itu punya eskalasi, ada tingkatan-tingkatannya. Tobako, tobako, dari tobakotul ambiya, tobakotul ulama, tobakotul aulia, tobakotul sufia, tobakotul aulia, kabeh ana eskalasi tingkatan-tingkatan. Nabi Muhammad disebut ranking of number one, ranking nomor siji, Nabi paling agung. Nomor dua diduduki oleh Nabi Ibrahim, terjuluk sebagai Khalilullah. Ranking ketiga diduduki oleh Nabi Musa sebagai Kalimullah. Kepapat Nabi Isa sebagai Ruhullah. Beliau adalah Nabi, eskalasi paling tertinggi, kesifatan maksum, arane para nabi, makhluk istimewa. Yang kedua ada makhluk luar biasa, manusia luar biasa. Manusia luar biasa ini kesifatan sifat mahfud, diraksa kalau Allah. Bisa saja berbuat salah, tapi ketika salah cepat bertobat. Saban dinane, baik duduk, baik berdiri, baik berbaring. Selalu berzikir kepada Allah. Siapa beliau? Para aulia Allah, wali-wali Allah. Beliau sama kekasih Allah. Ada tidak tobakohnya? Eskalasinya ada. Tingkatan mulai semenjak wali paling tertinggi waliul aqtab. Waliul aqtab itu wali kutub. Wali kutub itu diberikan kuota dalam satu zaman cuma satu. Jadi dudu wong berangkat haji doang apa haji. Wali itu ada kuota. Wali kutub sejaman siji. Termasuk Syekh Junaidil Baghdad, Ibnu Athaillah, Sayyid Bakir, Sayyid Zainal Abidin. Beliau adalah pernah mengalami wali aqtab. Ada juga wali a'imah. Wali a'imah satu zaman diberikan kuota dua. Wali autad diberikan kuota empat satu zaman. Untuk autan, autan melamuk, autan menggoda. Wenten malih wali nujaba, wali nukoba diberikan kuota 8 dan juga 12. Ana sing lak kekuatane waliul murid. Wali murid lak kekuatane. Ibu duwe anak di sekolahaken arane ibu wali murid. Arep 1000 ta wali murid lak sing larang. Bebas. Tapi beda antara wali murid dengan wali Allah. Batas standar wali Allah, la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Tidak pernah merasa susah, tidak pernah merasa takut. Ari wali murid merasa susah, merasa takut apabila akhir bulan. Sebab anu bayaran beda itu. Ada juga di bawahnya para ulama punya eskalasi, punya tingkatan. Namun jere santri mengenal ada istilah al-alim, ada istilah al-abid, ada istilah al-arif. Beliau adalah pewaris Nabi, al-ulama warasatul anbiya. Pewaris Nabi tingkatan tertinggi diduduki oleh al-alim. Al-alim itu apa sih? Yarisu aqwalah. Sing warisi akwal, kecerdasan, kepintaran, pemikiran Rasulullah. Ada al-abid, yarisu af'alahu, wong sing waris penggawean Kanjeng Nabi. Ada al-alim, yarisu akhlaqahu, sing waris akhlake Kanjeng Nabi. Beliau tiga-tiganya adalah ulama patut kita hormati dan patut kita hargai. Patut jadi suri tauladan untuk kita semua. Makanya Nabi heran. Jere ning kitab Tangkihul Qaul ngomongaken fadlul alim alal abid. Keutamaan wong alim sing cerdas ilmu agama ikut di atas orang abid ahli ibadah. Seperti bulan di antara bintang-bintang. Bulan itu bu gede, najan siji tapi menyinari seluruh alam. Beda karo bintang. Bintang senajan wakeh tetap disebut cilik. Bener betul? Makanya jadi nyanyian bocah SD apa? Bintang kecil. Laki sing nyanyi bintang gede laki. Jadi senajan al abid ahli ibadah tetap beliau seperti bintang-bintang kecil di langit, ibu bapak. Ini ibu bapak dua orang tersebut sama-sama kiai. Lamun cara zaman siki memakene. Kiai ke pinter, cerdas, ahli tafsir. Aku baik kejawab lah. Usul fikih, fikih, nahwu shorof alat badhe, mantek, bayan, kabeh kejawab. Tapi ibadahnya ora kayak al-abid. Aneh kiai zaman siki pinter lamun ngedalil ngomongi awas ibu-ibu besok bulan Muharram ibu-ibu puasa sunah ya. Jadi ibu-ibu ini enggak Kang Haji, besok ibu-ibu puasa barang dewek ngerokok. Barang jadi ibu-ibu ini Ustaz jare mau wingi ku dalile makanan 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 ngakon puasa Muharram balik dewek ora puasa aja protes. Jadi kiai apa? Bu man dalla ala khairi. Wong sing wis nuduhaken kebagusan itu kafa'ilihi pada baik kayak wong sing megawe ini. Kita menudingaken doang ibu lamun arep ning pasar rau lewate bisa lurus mengko kependak ning kono terondol belok kanan belok kiri. Iku tak tunjukaken guna ibu. Ari kita mau lewat kono dinyambi ning pasar rau. Wong baru lewat ke Saud bisa. Iku alim. Jadi pinter, hebat, tahajud jarang, salat duha, lamun berkat wis entek. Ya iku alim, modelnya apa? Tapi al-abid, beliau ahli ibadah, tahajud baru tinggal, sunah baru tinggal. Lamun salat subuh, iktikaf, wiridane dua sampai tak ke waktu sore, dilanjut sholat isyraq, dilanjut sholat duha. Metu sing masjid, ana tetangga tetakon, "Yai, yai meh hebat wiridane suwe sing subuh sampai duha. Emang ganjarannya kayak apa, Yai?" Embuh weru ya. Lah kali yai tiap dina mekonan dia pernah ngaji bengen, ora kelingan dalile pokoknya. Lah ya kayak apa ganya? Ora weru nakon manusia. Beda dengan al-arif. Al-arif itu biasanya punya kelebihan dalam arif billah. Biasanya punya pangkat mukasyafah atau musyahadah atau kono lebih unggul dalam istilah mendepankan ilmu hikmah, kebaikan dalam menerapkan bagaimana hukum kepada orang-orang awam. Tapi tiga-tiganya adalah orang yang patut kita panuti. Termasuk man, lamun kula uning sejarah saking Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Sulaiman Al-Jazuli, banyak yang sering bercerita. Sing dipeloni iku dudu maca sholawat doang. Maca sholawat Dalail Khairat, Manaqib, Jawahirul Ma'ani. Yakin seribu yakin semua akan mendapatkan kemanfaatan dan kefaedahan. Yakin seribu yakin. Arep ning kono rizki digampangaken, mujarab, yakin seribu yakin. Sing penting syarat apa? Sing penting syarat siji. Sanad dibeten. Ngaji arep kita ngamalaken Dalail Khairat sewake-wake, arep ngamalaken Jawahirul Ma'ani sewake-wake tanpa ada sanad ibarat golok tapi ketun. Nah, jadi waktu bolak-balik pengen duwe rabi, pengen sugih, tapi tanpa ada sanad, tanpa nyambung ning Syekh Sulaiman Al-Jazuli, biasanya sore ganti. Tapi yakin ngriki wonten kesepuhan, wonten Abah Haji mengamalkan majlis Dalail Khairat, yakin sanad dilepung samping Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing matek lamun kula ceritakan sejarah Syekh Sulaiman Al-Jazuli boten bakal peragat si puniki. Sing paling masyhur iku intine gara-gara gawe Dalail Khairat iku intine mah arep dilatih wudu, pas ning sumur ning kono lah ketimbane. Ningali ana bocah cilik wadon ning riku, akhirnya mundun ditakoni karo wong wadon, "Lagi apa, Yai? Siapa yaiku?" "Kita Sulaiman Al-Jazuli." "Oh, berarti Anda orang soleh. Arep apa?" "Gelati wudu." "Gelati wudu tapi lah ketimbane." "Nggih lah, bukankah kau orang soleh? Kenapa kau sulit amat arep wudu ning sumur mengkono niku?" Masalahnya sulitnya lah ketimbane, arep nyemplung bukan kelelep. Kapriben carane? Tapi luar biasa, ternyata wonten sing riwayataken ing dalam kitab, lamun boten salah Sihabul Millah, ning riku dibicarakan bahwa seorang wanita tersebut adalah Robiatul Adawiyah. Ada riwayat yang mengatakan, tapi ada juga yang mengatakan hanya seorang anak kecil perempuan saja. Ketika itu fabasako diidoli jos, akhirnya itu nyembur banyu, barulah di alam wudu. Apa ilmu nih? Aku selalu mengamalkan sholawat kepada Rasulullah. Balik gawe nadar janji kita arep nganggit nggih niku sholawat-sholawat yang dipersembahkan untuk Rasulullah. Akhirnya kelawan tersebut akhirnya ngejaluk apa sanad iki endah nepung langsung ning Kanjeng Nabi Muhammad. Akhirnya Syekh Sulaiman Al-Jazuli riyadoh teke ning makam Kanjeng Nabi, oleh isyarat saking Kanjeng Nabi, langsung diijazahaken saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi intinya, ibu bapak, saking perayaan tiga puniki kita iki kudu minat ning lampah tumindake para wali dan para kiai dan juga para nabi. Iki ora gampang, betul betul ora gampang, bapak. Aja maning kita ngomongin nabi, aja maning ngomongin wali, melu ning kiai, melu ning kiai angel, betul betul. Bu, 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 demen ning Kanjeng Nabi? Demen badan? Demen badan? Elok tahajud? Ayo ngekek ditakoni sing ngekek. Elok salat duha? Jarang. Elok maca selawat? Jarang. Wes tahajud, ari tahajud duha mah abot ya, wis minimal selawat. Pripun carane? Mancing majlis Dalail boleh, silakan. Melu nggih puniku ning grup Al Barzanji atau Dibai silakan. Sing penting tujuannya apa? Melu ning tingkah tumindak Kanjeng Nabi. Lamun kita amalkan satu persatu, masya Allah jauh kita, ibu bapak. Mulai saking segi mangan, cara berbicara, cara duduknya, ceramah, kita untuk Kanjeng Nabi udah bisa. Kanjeng Nabi ceramah dalam sejarah tercatat paling dawa ceramah cuma 12 menit. Khutbah terpanjang Rasulullah, buku khutbah masih diabadikan di Iskandaria. Oh, di Iskandaria, Mesir. Pernah di Mesir? Pernah dari? Pernah. Ya pada baik lah. Ning Mesir iku 12 menit. Siki penceramah untuk Kanjeng Nabi ora bakal tahu. Bener betul? Wong siki gelati ceramah, pripen carane sing akeh gemuyune. Ora gemuyu, balik-balik ibu-ibu ini ngomong, "Eh, wong ceramah juga pengajian." Aku betul. Beda kalau Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi cuma. Sejen karo wong siki, kok lagane kabeh keblotok. Ditakoni mesti ngawal, rombore gilingan aku sing ngawal. Bener betul? Tapi sing penting duwe niat, duwe tujuan ngaji. Insya Allah sebab ngaji nih apa maning kita nih kene ngamalaken Maulid Nabi haul Tuan Syekh udah ning riki milad majlis sholawat, yakin kula bakal antuk syafaat dan berhak anut maring Kanjeng Nabi. Amin ya robbal amin ya robbal alamin. Terakhir kula sampaikan, menyampaikan wasiat pesan saking Kanjeng Nabi, saking hikmah Maulid Nabi, acara haul Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jilani termasuk Syekh Sulaiman Al Jazuli. Ning riki, ibu bapak, ada wasiat Kanjeng Nabi yang sering kita lupakan, padahal iki pegawean Kanjeng Nabi sing paling didemeni. Apa itu? Riwayat saking Abi Dzar. Abi Dzar pernah berbicara, "Ausoni khalili," wasiat sopo kekasih, wasiat ing esun, khalili sopo kekasih esun, tegese Kanjeng Nabi Muhammad. Pertama, ibu bapak, saking hikmah anane Maulid Nabi ning riki tujuannya adalah ukhuwah. Ukhuwah tegese persaudaraan, mencari persaudaraan supaya kita ikut kepada Rasulullah. Satu, bihubbil masakin wa an adnuwa minhum. Ambil hikmah dari Maulid Nabi, nyambungaken ukhuwah kelawan siji, demen ning wong-wong miskin, cinta ning wong-wong miskin, uga ngerangkul ning wong-wong miskin sing lebih esor daripada kula, sing lebih andap daripada kula. Sebab jujur, ibu bapak, lebih demen bebaturan karo wong sugih daripada bebaturan karo wong miskin. Aku betul? Coba jawab, ibu lebih demen baturan karo wong sugih apa wong miskin? Oke. Wis jujur ya, jujur, Pak. Lebih demen bebaturan karo wong sugih apa karo wong miskin? Ikilah, ibu bapak. Kita ikut doyan bebaturan karo wong sugih. Salah boten? Boten salah. Punya hikmah besar. Apa hikmahnya? Karena baturan karo wong sugih endah ketular usahane gampang. Endah ketular usahane lancar. Betul betul? Baturan karo wong sugih hebat dalam usaha, tapi wong sugih ora pinter dalam urusan doa. Siapa sing pinter dalam urusan doa? Bidu'ail fuqara. Kelawan doa di wong fakir, kelawan doa di wong miskin. Wong sugih mah doa endah dikabul kangen. Bener, Pak. Wong sing akeh picise, akeh sawahe, ngedoa ni Allah ora dangel. Mangkane wong sugih mah wajib berangkat haji. Haji ini kan akeh picise, endah kon ngadep ning Ka'bah endah cepet dikabuli. Beda karo wong miskin. Ari wong miskin mah ora wajib haji. Kelipen picise lake, maka ora kudu ning ngarepan Ka'bah, ning kene iki dikabul. Ngoten, ibu bapak. Makanya kita ki perlukan baturan karo wong miskin. Disesenang, anane Maulid Nabi biasa gawe panjang, aja kelalen. Panjang itu dudu cuma guna pendikir, kudu cuma guna kiai, tapi lihat orang-orang yang membutuhkan. Ane gawe maulid panjang Nabi boleh. Iku tujuannya sedekah. Betul betul. Tapi semampune, ora perlu maksakaken. Ari maksakaken kepriben? Boleh-boleh saja, cuma kerunya. Ma halaka mru'un ya'rifu qadra nafsi. Wong ora bakal rusak lamun weruh ning takerane dhewe. Contoh, wong sugih sawahe wakeh, empange wakeh, mobile wakeh, barang gawe panjang mulut, sewakul, bekakak setugel, bandeng siji, endoge telu. Kira-kira haram boten, Pak? Boten haram, cuma keciri pelite. Bener boten? Kalian ora naker di badan dhewe. Sebaliknya, wong melarat, mesakat, mangan gak angel, barang muludan, gawe panjang perahu dawane 10 meter, wakule telu, sekule akeh, bekakake pitu, picise 1.000 kabeh. Haram boten? Boten haram, cuma kerunya beres mulut, geri. Bener kan jare percaya itu. Jare batur-batur itu lipenya keliuntu bae lange, mikir utang wake. Bener? Jadi si enak itu si nakon ukuran dewek. Tujuannya apa? Tetap sodako, tapi jangan lupa kepada orang-orang miskin. So, tak buktikan. Ibu lah mengedeleng nang wong jaluk-jaluk. Saking kerunyane ibu ngelowok kantong, anak kecil 10.000. Ketika dinei 10.000, wong miskin itu saking senangi langsung ngedui. Bener betul? Itu nuhun, Bu Haji, moga-moga umurnya berkah, moga-moga rezekinya berkah. Ketika berdoa seperti itu yang cepat dimakbul dan cepat diijabah, langsung diamini kalau ibu bapak. Syaratnya siji, lagi ngedoa aja jangan digakan. Biasanya kan kita mau rebutan. Ada wong nei, wong miskin kan jaluk, nei, tak, ya Allah, atur nuhun, Bu Haji susah. Aduh, susah, susah, nah. Ada sing arep makanan, nah itu awas, makanan itu oleh doa, tak keberkahi. Ibu bapak. Sing kaping syaratnya lamun wis mandek aja njaluk maneh. Contoh, wong miskin dine 10.000. Atur nuhun, Mbah Haji, mugi-mugi umur berkah, amin. Arep nunut mrene ga. Masa 10.000 doane pun doang. Tambahi, tambahi, tambahi. Lah, makanya niki biasanya udah dikobul sebab ada maksud. Oh, jadi ibu bapak, wong miskin ketika saking senange ngedoakan iku cepet ijabah. Cepet ijabah. Jadi bapak ibu ji, ada wong miskin doanya cepet diijabah. Kelipen dewek orang ngedoakan guna badan dewek supaya orang miskin deh. Ini betul. Ya kan kudune kan kono ya. Ari wong miskin doanya diijabah, kudune ngedoakan dewek yang orang miskin maning kan kono. Kok kelipen dewek orang ngedoa yang orang miskin maning diampure. Wong miskin iku doane cepet diijabah geh lamun guna ngedoakan wong liya. Ari guna badan dewek piye pada baik kayak kita ada perjuanganane. Pada baik kayak tukang cukur nyukur rambut wong pinter. Nyukur rambut dewek katur bisa. Bener bener? Eh, bu, ibu kelilipan, padahal duwe rapi di pos dewek ora bisa. Siapa sih ngepos? Wong liya. Anak kiai, anak tetangga gering. Barang jare tetangga kiai, kulane ndek banyu anak kula gering, menawi sehat, diwacani karo kiai bismillahirrahmanirrahim. Huh, wis yakin mana ngejaluk ning Allah, dibaliki akhirnya diinumaken ning anake waras. Anak wong liya. Kelipen giliran anak dewek. Wacane guru bismillah khusyuk anta syafi syifa ya syifa syifa ajilan la yughadiru saqaman Allahumma Allahumma nur pragat-pragat entek segala ora waras-waras. Wong kadang makanan cuma bener apa sih? Gula wong liyan cepet anak dewek ngono waras-waras. Apa salah wiridan aja gitu? Ternyata boten, ikilah bedanya fungsi guna badan dewek karo wong liyan. Makanya ibu bapak aja ngeremehakan wong miskin. Kanjeng Nabi, Syekh Sulaiman Al-Jazuli, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, beliau jadi besar tentang saking kalangan orang-orang miskin. Imam Syafi'i saking kalangan orang miskin. Anu wong sugih, anaknya bisa jadi kiai, ampun dulu karena sugihe. Karena apa? Sugihe lo maning kiai. Ari wong sugih lo maning kiai, ampun, aja maning ning akhirat, ning dunia iki sengsara. Bener betul. Lah, iki si mata pun dari ibu bapak, iki kita kudu meloni Kanjeng Nabi ku cinta wong miskin. Bahkan dari Kanjeng Nabi doane Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wahsyurni ma'a zumratil masakin yaumal qiyamah. Ya Allah, uripaken ingsun dalam keadaan miskin, matikan ingsun dalam keadaan miskin, dan kumpulkan aku di hari kiamat bersama orang miskin. Ana sing puan itu ngono. Wenten mboten ya? Aja maning ibu bapak kiai gerak kesepani. Kiai iku apal doa Allahumma rizqna halalan thayyiban mubarakan. Oh, Kang Ustaz Fulni ora percaya. Orang pernah Kang Ustaz Fulni ke doa Allahumma ahyini miskinan moal. Anu tak kiai sing itu, ya Allah, kita wis sugih tapi sisi Allah pengen melarat ya Allah. Bener bener? Kalian pun anggapane jadi wong sugih iku enak. Memang jujur wong sugih iku enak, tapi enak ning dunia lebih unggul wong sugih daripada wong mis. Mana keunggulannya wong sugih ning dunia? Ngamal apa bae, megawe apa bae lebih dikit daripada wong miskin. Gawe rumah lebih dikit sebab akeh picisi. Wong miskin kali-kali. Tapi ning akhirat sebaliknya, anu wong miskin soleh, anu wong sugih soleh, sampai sing ngandung dipitang wong miskin soleh. Wong sugih soleh mengko kari-kari setengah dina bandingan kelawan wong miskin. Setengah dina ning akhirat iku hitungane 500 sen. Ai 500 dinten. Sebab sedina ning kene ning akhirat 1000 dinten. Jadi wong sugih mah kali-kali. Kelipan wong miskin lebih dikit. Contoh, wong miskin wis dicek kabeh, amale bagus, salate bagus. Arep mancing surga, anu malaikat bagian KPK. Iya, urusan hati kunjung. Jadi malaikat monggo debit. Sira amale soleh, amale bagus, tapi tak bilang harta nira bagus udah digunakan. Eh, malaikat itu kan cuma ngomongi harta, tidak masyarakat gitu. Pelarat ibunya, tidak apa-apa, ini lah keseluruh begitu. Ayo berarti wong miskin, enggak, ya wes kan orang gaji ning surga. Untung jadi wong miskin. Wong sugih najan soleh ODP. Oh, nisobi setahun sirke picisi wis kudu zakat. Sawahe wakeh kudu zakat. Ning kene perkebunane wakeh kudu zakat. Profesine sirke luar biasa, picisi wakeh, emas timbunane wakeh, zakat ora senajan zakate, senajan bener hitung-hitungan itu. Jadi hitung. Hitungannya kan suwe, makane ning kono wong miskin. Waduh. Wong sugih karo kiai sapa detik panjine? Ya, kira-kira sapa detik? Kiai. Wong sugih detik apa kiai detik? Kiai. Kudune kiai detik. Tapi karena wong sugih sing ngomongin kiai, kiai itu ora enak. Jadi kiai ini ampura malaikat itu duwe pondok, santri kita makmur karena ada wong sugih sing elok nyumbang. Terus pun dikit akhirnya wong sugih sing manggil sugih. Kiai kari-kari, iku ki lamun wong sugih loman. Loman. Ada wong sugih loman ki ampura aja melu-melu. Kari-kari baik itu mah jojongan itu kono ta. Lah, iki Bu Bapak, pentingnya kita ning kene iki matet nyayangi ning wong miskin. Lah, kira-kira ning riki pengen urip sugih apa miskin? Sugih. Pengen sugih apa miskin? Lah, iki lah bingung iki, tak terangaken miskin iku enak, mulia, makanan barang ditakoni tetep pengen jadi wong. Sugih. Ya makanan iku wong. Tapi insya Allah menawi kula disebut sugih-sugih hati, amin. Pripun wong sugih ati? Wasiat Kanjeng Nabi. Wa an anduro ila man huwa asfalu minni wala anduro ila man huwa fauqi. Kanjeng Nabi wasiat, kita kok pengen sugih hati, lihatlah kepada orang yang lebih bawah daripada kita, jangan lihat kepada yang lebih atas. Urusan agama, deleng para wali, deleng para kiai. Urusan dunia, delenglah ning wong miskin, delenglah wong ing esor sing lebih andep daripada kula. Ibu-ibu dinai sehat, ane sing lebih esor arane wong gering, berarti sing gering kudu di tengok, sing ninggal berarti kudu di Layan. Yahi, kudu di tengok. Iku arane fungsi kula sebagai meloni akhlak Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku merintah, Bu, nanging tetangga gering kon nengok, tapi tetep kudu nganggo akhlak. Apa ganjarane? Wong sing nengok wong gering, lamun berangkat subuh, malaikat ora leren-leren ngedoakaken sampai sore manjing maghrib. Lamun kita berangkat tas maghrib, malaikat ngedoakaken ora leren-leren sampai waktu subuh. Asal akhlaknya kayak Kanjeng Nabi. Apa akhlak kayak Kanjeng Nabi? Cara nengok wong gering, siji, aja suwe-suwe, sebab wong gering iku kudu akeh istirahate. Kadang wong wadon akeh tetakoni. Nengok aja lo akeh tetakon. Eh, gering apa? Eh, kira rendas. Wis pirang dina? 3 dina. Mau ini kepriben sih, coba ceritakan sing awal. Lah, kelenger tuh wong gering. Ku biasanya wong wadon. Sing kaping loro, berikan kabar baik dan bahasa baik, jangan berikan kabar buruk. Oh, nengok wong gering. Teteh, gering aku niki lara weteng. Oh, iku mah biasa, Teh. Tetangga-tetangga kita ge wakeh mekonon, iku mau ujian sing Allah, insyaallah besok waras. Amin, balik. Aja mah ganti pindah. Ngene kabare buruk, teteh gering iki lara weteng. Leban ki dhuwur sebelah kiri. Ya Allah. Gitu begini nengok wong ki jauh mekonon ibu teh pas kiri. Lah, terus emang klipen mati di situ. Sing wadon makanan arane ora berakhlak. Aja, Bu, ya. Jujur. Tapi ya, Bu, ya. Tetep kok ala Kanjeng Nabi ini kono mengenai kabar baik. Intine kon syukur, Ibu Bapak. Wong syarat syukur iku KBG sebenarnya tukang ayat, tukang hadisnya apal KBG, cuma ngamalakane sing kadang kengelan. Betul betul. Los ayatnya apal. La in syakar la azidana, kabeh ayatnya apal. Syukur sire bakal tak tambahi. Punten, tugas kita syukur, urusan tambahan iku Allah. Sing biasa kita lakoni akeh wong ngakuni syukur tapi masih mikir tambahan. Wong sing ngaku syukur tapi mikir tambahan berarti orang bisa syukur. Kelipen wong sing ngarep-ngarep tambahan uripe ora bakal puas. Sok aja percaya. Tak nih contoh. Ibu biasanya dini karo lakine posisi 50.000 tiap dina. Barang anu ketumben lakine ngenehi 100.000. Saking bungahi syukur ibu 20.000 dipisahkan disedekahaken. Jare ibu, lah sedekah lah jare ustaz lamun sedekah 20.000 mengkone berlipat ganda menawa angges ngenehi 20 juta. Ya kan berbandingannya kan kono. Akhirnya sedekah tapi mikiri tambahan bakal ada sing ngenehi. Ketepluk barang ditonggoni sampai setahun ora 20 juta. Apa jare ibunya lah ustaz ngetuk dua. Apa ibu ngomong ustaz ngetuk? Jare mah sedekah 2.000 bakal ada sing ngeganti 2 juta. Lamun kita sedekah 20.000 anu sing ngeganti 20 juta. Kita buktine sedekah 20.000 lah wis ngene-ngene. Kelimpen ibu bapak, rumangsa pikirannya ulih tambahan. Padahal Allah wis ngenai tambahan lewat apa? Lewat di dalam sing lainnya, nikmat sehat, nikmat jasmani, nikmat rohani. Iki sing paling besar, ibu bapak. Betul betul. Wong rumah tangga itu, ibu bapak, ora bakal rukun, ora bakal tentrem lamun ning kono takerane materi. Wong iku pada tolabul ghina fi kasratil amwal, gegelati sugih, gegelati cukup sangkane kelawan akeh picise. Bukan, walakinnal ghina fil qanaah. Wong sing cukup, wong sing sugih iku pripen qanaah. Wong qanaah iku urip sedeng nerima ning apa anane. Ari jari kita makanan, Bu, los temen duwe sikil pendek asal patut daripada dawa cuma sebelah doang. Konon mah artinya apa? Los temen melarat, sing penting sejalan dan sejalin. Qanaah nerima apa anane. Guna apa sugih tapi tiap dina bulet belah gerak. Bener banget. Makanya cukup, ibu bapak, rumah tangga masih siji wis oleh kesehatan be, anaknya sehat, rabine sehat, lakine sehat, iki nikmat luar biasa, luar biasa, ibu bapak. Guna apa lakine sugih, rabine sugih, tapi tiap bengi rabine gering. Baru rabine gering barang ditunggangi karo laki, ungik ungik. Jadi laki ini nong kita menunggangi sirku kayak nunggangi besel bah, nakik nakik bah. Iya, mengeke kumat tegese malah. Anu maning, guna apa lakine sugih, rabine sugih, tapi lakine diobah-obah ora obah. Dia adegaken ora ngadeg. Diobah tabit meneng bae. La yamutu wala yahya, urip ora bermutu ngentekaken biaya. Guna apa mukono? Los temen melarat asal akas. Kan ora guna. Ya artinya sehat badan, betul betul. Tegese wong gelati sehat iku angel, susah. Betul betul. Sok aja percaya, ibu bapak, jere dokter, wong akeh gering, wong ora sehat, iku dudu bae karena salah mangan, kudu bae karena keturunan, walaupun penyebab karena keturunan iku 10%, penyebab karena salah mangan iku 15%, tapi akeh wong gering 75% gara-gara nih akeh pemikiran. Wong sing doyan mikir, sing akeh mikir iku biasanya cepet gering kan. Ampun, mikir iku bagus, tapi doyan mikir iku ora bagus. Akeh mikir ora bagus. Lah iki kula pengen takon, Bu. Lanang karo wadon sing akeh mikir lanang apa wadon? Lanang. Lanang. Ampun, wong lanang akeh mikir, wong wadon akeh omong. Tak takoni ning dokter, Kang, Pak Dokter, ari wong akeh mikir iku cepet gering, ari wong akeh ngomong gering mboten? Mboten, Ustaz. Wong akeh ngomong ora nyebabaken gering. Lamun wong akeh ngomong nyebabaken gering, Ustaz tiap bengi bakal gering. Cocok. Bener itu. Kalian pun wong wadon padahal akeh ngomong tapi ora lok gering, sebab ngomongi ora lok mikir. Asal ceplok ae. Sing mikir siapa? Lakine. Jalan data statistik di Indonesia, janda dan duda lebih banyak janda. Artinya biasanya sing jepitan mati lakine kan. Itu wong lanang. Iku ge sing akeh mikir, ada orang mikir tenang bae, selamat aja khawatir. Makanya ketika rabi lagi ngonyek ngomel, rabi lagi ngoceh, punten aja lok dipikirin. Wong dheweke iki ngomong ora lok mikir. Ah, pemerintah mobil medol mas kawin kita harus dibayar. Terus ora ngokaken aja dilawan aja dipikir. Mengko wis beres ngomong sadaqallahul azim. Wis kono bae beres. Daripada dipikiri gering kan aja percaya. Bener. Pengen weruh penyebab iklim kan wong wadon akeh ngomong tanpa mikir, sebab wong wadon iku lebih akeh karep daripada wong lanang. Betul. Bener betul. Betul. Lebih akeh karep. Tak buktikan. Wong lanang duwe peci sios cukup, Pak. Cukup. Ari wong wadon duwe kudung siji cukup. Ora. Wong lanang duwe kelambi sios cukup. Ari wong wadon boten. Wong lanang duwe sarung sios cukup. Ari wong wadon boten. Makane aja heran akeh wong wadon sing nganggo sarung lanang. Tapi apa pernah ngedeleng ustad nganggo daster? Ada ustad nganggo daster, berarti ustad goblok. Makanya aja heran, Bu, lamun wong wadon iku akeh ngomong sehingga akhirnya cepet gering. Apa bae diomongaken laki mikir akhirnya cepet mati. Betul betul? Tapi contoh terakhir kap ya, terakhir ya, ibu kalau laki arep kondangan, berangkat barang ke tengah jalan, ngedeleng nang rumah gede tingkat bagus mewah, yakin rabine ngeduwe laki. Bener betul? Kang, apa? Omah gua ku iya weruh. Wong lanang ngejawab tapi ceplok batok otaknya mikir gua aja bocah. Kang, iya aku bilang rumahku iya weruh bagus. Untuk kita Kang, rumah mekono niku kira-kira oleh gawe apa cecukulan ya? Eh, bloon laku mah cecukulan mah kabeh oleh gawe. Lah iya lamun oleh gawe Kang kira-kira siapa sing gawe? Lah iya petukang. Kira aku kita sing gawe. Kang, ari sing gawe petukang ari konon kakang ora bisa tanya petukang. Lah kesing lebor megawe kabeh petukang. Oh, laki ku ceplok batok tapi mikir. Tak kening tempat hajat, rabine memangan monyong-monyong, laki mau lelak mangan. Mikirin, waduh rabi gitu kayak. Aduh, seperti gara-gara mikirin orang enak mangan akhirnya khususnya kaku, jantungnya ora fungsi, balik mati. Coba percaya. Gara-gara kula buyah kula lamun kependak batur-batur ning pasar Rawun Ramayana kabeh pada ngomong ya apa Kang Haji romantis ya pripun lamun kepetuk kula ning Ramayana ning pasar Rawun gandengan di karo rabine. Jadi kita emang mamang weru-weru politik. Kita mening pasar Rawun ning Ramayana rabi tak gandeng sing matak lamun tak munculaken ilang. Boro-boro ning arepan toko mas endak weruh sih jadi gitu. Biar tak gandeng bukan pengen toko mas enak tarik guys. Arep ngendi politik lanang. Akur takut, akur takut. Makanya Bu punten, wong wadon aja nek tetakoni laki, kadang wong wadon iku keblinger. Kang, Kang, kelambi ki bagus ora? Wong lanang mau ora bagus alani, Bu. Ketika jere wong wadon, Kang, kelambi iki biya bagus ora? Iya bagus, bagus. Bagus, bagus baik, tapi matane gegelati bandrol. Bagus ora Kang? Bagus. Oh, 750. Kini Kang ya, anjir lah lah kelipen. Ih, iki mah warnane kayak ordeng ning omah kan. Politik. Lamun ditukuaken ibu nyengir tapi laki balik ora enak ngopi. Mikirin 750.000 melayang. Bener kan? Iki artinya ibu bapak berbicara bahwa syukur iku perlu. Alhamdulillah kula kudu akeh syukur ning Allah, kula sedanten disungi sehat jasmani lan rohani, bangkit ngerayakaken Maulid Nabi, majlis salawat dalailul khairat, uga Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jalani, insyaallah syafaat saking Kanjeng Nabi antuk, amin. Karomah saking Syekh Abdul Qadir lan Syekh Sulaiman Al Jazuli antuk kangge kang kula sedanten, amin ya robbal alamin. Al Fakir pengen panjang lebar, sejujurnya pengen panjang lebar, namun waktu yang membatasi sampun jam 11 bebagian waktu sebab mungkin wonten acara malih nggih punika acara kuli baris alias ngalas nyala wong mati. Kula doakan sing pupus mudah-mudahan pupus dalam keadaan husnul khotimah, amin. Kabeh sing boten duwe kesibukan melu nyalati melu ngiring ganjaran lamun pengen weruh iku kaya emas segede gunung. Emas segede gunung cuma ora ditampakaken sebab ning dunia mah darul amal tempat ngamal mengko ditampakaken ning akhirat. Ari ditampakaken di wong ngiring wong mati oleh emas segede gunung yakin ora jadi ngiring kabeh rebutan emas anu ana berita. Makane ibu bapak Al Fakir undur diri saking awal sampai akhir tentu kata kehilapan dan kesalahan paring Abah Haji, maring para kiai, maring para ustad ngendi alim pangampur sejembar-jembare napik mantuk krihin bukan aing ditutup duga sering kiai rikine. Jadi kula boten pengen ngedoakaken al barokatu ma'a akabirikum, keberkahan beserta para masyayikh wong sing lebih tua saking kula. Kula mundur diri, kalau ada sumur di ladang bolehkah kita menumpang mandi? Kalau aku diberi umur yang panjang doakan mudah-mudahan bisa tambah istri satu lagi. Wassalamualaikum.